Kumanti ing wengi padang wulan tanggal 14 sasi ayu ing wayang suram suram ketutup mendung latar bijak karo banwari netrane dat katingal kebek dening angenang ting srumeng tiang separo kegawak ngakak Duh Gusti Kang Maha Suci sepados anut ni Thank you.
Bocelakoci marang Gusti Kang Maha Suci Kang Maulas Kawanasi nyuwun agung ing pangapunten nyuwun jembaring pangapura mugi angsal pitulung mugi angsal hayu bilih kirang tata titi maklum manusaning dunya panggonane lali luput kelawan salah ginawenang panjanging ngaos wonten purwanipun ingkang cinarit ing patapan Yasarata patapan ingkang kaeka adih dasa lawan purwa seni mana seni wati manung kali budaya seni pamedalipun Ki Begawan Ulupa ingkang kasuanan maring wayah punika ingkang jeneng Bambang Erawan boten kantun karencangan dening panakbutuning Ki Semar Kuda Pawan budaya tanah sirna warisan si nenek moyang saderengipun sabdaning Ki Begawan Ulupa punika den selokaken denting tan ana pedot rotana surut sinambung kelawan sigra mangsa yen sigra namaning gelis mangsuya namaning maju raming gamelane sigra melir gamelane lamat lamat kepiring si ketepi lap gilingan lakune badan badan halus sedinani cirine mak cirine mak kegawang janji dadet digawa minggat takdir bisa dipungkir Thank you.
waning petapan saling gineng watu putih. Saling gineng watu putih. Tajem bawat maja hey. Paling gian saksana ngaling gini pun ki begawan ulupa enggal gumrenggem suwantene lo lo erawan putuning eyang ki begawan ulupa hadurung ngeyang kepengen weru tujuan awakmu lawas ananing patah tanpa nana puja pangestu ngeyang ya cu matur kasut eyang kula tampi puja pangestu di panjenengan lan sawang sule mugia katampi sembah bakto sing wayah panjenengan katri matu saiki eyang kepengen weru awakmu lawas anak ing petapan niku anak apa cung erawan eyang sat tunggal kula badhe atur baktos dateng yang kaping kalih kula nyuwun restu dateng panjenengan kula badhe sowan dateng rama kula dipati arjun kaping tiga kula mireng beja palawarta ing jawi punika badhe wontenipun perang Jaya utawi Baratayuda eyang nyuwun kaidinan eyang lo lo yen mangkono awakmu tak restu tak idini karena iku pung-pung wong atuamu pengen ana pegawian kang berat iku perang Baratayuda ya awakmu ngebantu bakal oleh kamulyaan yen sering ngebantu bakti dharma bakti ning wong atua agama katut negara iku bakal mulia awakmu tung mas semaraja meneng bae bar ngeran kados pundi Semar tulung baturana yeku bang-bang erawan nuju swaning wong atua nggih yen pakaten direk dawuh sakersane panjenengan kula sipawongan manut erawan wis dina kiyen dina becik laka alang awakmu gagya mangkat tak cuma bening kembang selangsa iya
punten. Kula nyuwun idin dateng panjenengan nyuwun restu. Ya tung lawan tak dongakaken muga-muga selamat ya tung. Matur kasuwun. Geran pamit geran hati-hati kuning dunia wong urip mah cuma sadar mah lung dodok ikhlas segumelar sing teliti ngati-ngati ngati sing teliti ngati aja ilang nutugi marak nafsu nafsu si maman tekedo ragani sing ketempuan bok kedung ketemung gue langsa dinamu baci pasti ketiti wangela pasti ketara nyanteng sing model apa keciri mangsa burunga ketengir mangsa wadi jaiwana jaiwana sing karim yang pagingan lakonana sabar nerima wong sabalang kealani malah dadini bajiki malah dadini belani sing teliti ngati-ngati sing awas laku lapani sing waspada lapani ngale sekilewang kodong pari kuda lari dapat dipukur nasib orang kocap pap sapunika pamet dalipun bang-bang erawan medal saking patapan yasarata medal badi beban tu dharma bakti ning wong adua pandawa ecak dateng cantur dendawahana yen catur iku papat dendaiku dedalan wahaneku tangane ngales tengriku wonten surak-suraking saking katebian yeku suwantening walat dia balas saking timbul taunan Satria dicibile mandeg awakku Satria
alon-alon mata liwat pun bagenangun kasal kelakun simbarunan masih bertahun ketiwan ganti tahun wush. Satria, mandega dikit ya Satria. Awakmu Satria, aku kang lagi enak ning ala setra ganda mayit. Seki ana Satria, siapa awakmu ya Satria? Ingsun jenengan Bang Bang Erawan. Bang Bang Irawan saking endi? Ingsun putra saking Petapan Yasarata. Lodhana. Seki awakku abad mendi? Aku ganggu aku begi. Ingsun pengen bela bantu ning wong atuwa ingsun wong Pandhawa. Waduhlah wong Pandhawa ya. Aku benci, aku sengit ning wong Pandhawa. Kenalaken aku jeneng Ditya Kalasrenggi. Putrai pun timbul taunan Ramajati Sura. Enawan kawruwane ya awakmu. Pengiyen bapakku, mamaku mati kenang bungu Pandhawa iku Sena. Supane isun utang lara dibayar lara, utang pati dibayar pati. Sapa bae wong Pandhawa sumpah isun tak pateni mangsa wuruh. Ngaja sumbar kamanigan sadurunge sompalaken bau kiwit tengeneng Erawan. Ratuhalak Erawan mati ya waktu berapa? Kung tali mawang mungkung tali mawang pakem pronggulita an lir segara nambo Uyilat dana Erawan matua dijab mati aku. Wis bagian nyongki maju. As was thank you.
maju kabeh. Maju, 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 maju. Latih lo, ayo maju kabeh. Gereng ngurus anak gereng nggih pripun patung kering ing suning rasa bunga rasa seneng anak generasi muda kaya ngiran bang bangera demi bela wong tua gelem ngurusi karuwedan pada baik kaya ngurus corona. Tapi ya iku arane apa jireng? Jer basuki mawabi. Segala perjuangan pasti ana pengorbanane watu. Cocok bakal mengkono. Ya ya wacung kering. Pemaning Gusti Bang-bang Erawan iku ya pemuda kang bagus. Cocok gun ku arane pemuda harapan bangsa gun. Jadi kewajiban maju wa pemuda jaga negara bela bangsa jalankan tugas negara anak musuh sambat kaniaya pur ni medan laga wis dadi biasa ne berjuang ora nana waktu kang dibuang yen wis nekat as as jalanakan jiwa Pancasila undang-undang dasar 45 musuh negara bubar tetawuran wis tekani alam pembangunan pemuda pada cincin tangan jalan akan bidang keamanan rakyat subur sandang lan pangan pemuda harapan bangsa.
jalanaken jiwa Pancasila. Undang-undang dasar 45. Ladwala sonder yek-yek sonder kanuhunan erawan majuning awakmu tak bendrong mastak kamu. Awas erawan mati. Sekaru kiri gambar waktu as hilang pisang kayak kaca di dalam masa aku wong bener pasti ketengar wong salah pasti antara nyantai si model apa keciri mak mangsa burungnya rame-rame suara nengek kepiring singkat tepian kayak burungmu kayak burungmu kayak burung lap kelingnya lap kelingan laku di badan badan alo sedinane maju ini kegawan yang janji ada teh di kawa bingga pada ibu war pada ibu war tau pada jok di kawan sendiri terputih kit sama Melayu mana, Melayu patunjang kunjang sing maju tato dadani kang mundur tato gigiri dang danek kang prayitna jang juta kang tali bongondo rakyat cilik pating ngeselerian padang gulung lasa bantali lurus lama as lurus lama as dewek dewekan gender kawat gender kawat gender pas sapa kewelantara pasti bakal kewalesan sing peliting hati-hati sing awas laku lambat lewang godong pari kuda lari dapat bungurung nasib orang siapa yang tahu nalon keranginan bagi nalon padu aja kedinginan bagi nalon asal kelakon bagi nalon asal kelakon wong beci pasti ketitik kok ngalah pasti ketara nyandang asing model apa keciri mangsa burung lakjala walak dia balik timbul tanah mati ya rawan awakmu majaku tak pati di awakmu ya rawan. Thank you.
Gusti kula ampun nora kuat yang galarat nih duba apa aduh lara lara pisan ning sapa sun nitip diri Gusti ning sapa sun yang sengak raga aduh seniman seniman hati manunggali budaya seni budaya tanah siarana warisan sing nenek moyang sing nenek moyang gunging pangapunten samonten lampahan gugure bang-bang erawan saking wayang purwa gagrak Cirebon nyuwun agunging pangapunten tancep kayon lawang sigotaka lir kadya bale Bandung